Alegria utamanipun Balai Soma pinaringan karahayun dening Gusti Kang Kito Jagat badhe dipun paringi keluarga Kang Sakinah Mawadah Warohmah. Amin. Samangke dipun paringi putra putri Kang Soleh lan Soleha. Alhamdulillah Mas Togok. Nggih pripun? Pawit mau sing jenenge udan gemebret. Allah, iya. Nang ngerti kae benda kerowong bayo dan geh ning kabeh mau niki sampun pinaringanipun Gusti tetep kedah dipun syukuri dan geh awit niki sepindah gesek musimipun udan ning alhamdulillah sasampunipun wayah-wayah maghrib niki gamelan badhe dipun tabuh udan terus mandeg lan niki berkahipun Bapak ingkang kagungan dalem panjenengan Bapak Wagimun lan nggih Bapak Wagimun sekalian kantuk anugrah saking Gusti Allah alhamdulillah sak menika warga masyarakat ugi saged rawuh wonten mriki mriksani pagelaran wayangipun. Oh iya ngerti biayine Bapak Wagimun sing direng. Nah, ngerti apa ora? Ngerti apa ora biayine Bapak Wagimun sing endi? Kali Bu Sulia nggih. Kali Bu Sulia. Kali Bu Sulia sing endi biayine wong rika ditanggap. Yo. Kena dibayar nang kene genah. Gedar. Sing endi? Nggih. Sing dicocol. Gedarang kok nang timun. Nggih. Jeneng mun. Pak Pak Wagimun. Lah ya ora mun tok adine, Pak. Lah Pak warak krungune ngomong Pak Wagimun kok krungune kurmun tok. Lah iki ngomong nang ndi mun? Lah ya kan Pak Wagimun kaya kuwi. Ala Pak Wagimun karo Bu Sophia. Sulia. Iya Sulia. Awas nganti salah kayak petok nang belet kayak belet pirang-pirang. Ana anu ese padha ora apa-apa lah wong padha bewatu niku lima. Acarane pernikahan. Nggih. Lah niki kedahipun wonten mriki babak bahas masalah babagan pernikahan. Pernikahan. Biasanya niku kan wonten salah tafsiripun antara pernikahan dengan perkawinan, Mas. Berbe. Langge, jenengan pun ngerti. Pernikahan apa, perkawinan apa? Itu harus bisa membedakan konotasi arti daripada pernikahan dengan perkawinan. Bok ya pada bae wong sing penting ningkah nang pengulu kayak gue. Jangan salah. Lah keperingan. Langgar pernikahan contohnya nggih. Contohnya. Gue ngundang tangga teparo sanak sedulur sing pada tuh pada merek maring enak kumpul neng kene dirubung gue angger pernikahan learning angger apa miki perkawinan angger perkawinan ya ngundang lah buktine malah ditanggap nawaya. Ya iya padha bae. Ya iya sing meriksani ya akeh tamu undangan ya akeh lho kok ndungno wong keprimen. Ya ya ora dadi. Lah ora dadi kok lho buktine iki dadi perkawinan nganggo kaya piye? Iki jenenge pernikahan. Iki jenenge pernikahan. Lah perkawinan. Lah anggar perkawinan ya ora ana wong. Lah sik kudune keprimen. Iya dewekan. Langgar pernikahan ke contohnya bedanya apa mani pengantin yang nganggo pakaian main-main sedina bisa ganti ping telu ping telu yang krobyong sing main wah ya anak Jogja anak Soloan anak kesatrian gue langgar dekore be pernah-pernah kayak kaya iya ono jajar enak pernikahan nganggo kelambine kerlup-kerlup main-main ning nganggar perkawinan ya perkawinan ya orang nganggo apa-apa. Ya nganggo lah buktine ana masakan apa komplit. Ya Mas, ya no. Beribe, yuh. Lah ya anggar pernikahan. Main, ayo kowe mbok nganggono klambi krobyong-krobyong. Iya pernikahan. Iya ya, perkawinan ya nganggo klambi, mbok. Oh, klambi ya angel. Oh, kepripun? Ya anggar perkawinan ya orang nganggo apa-apa. Ya. Oh iya. Oh iya ya ora ya. Ya alhamdulillah pengantin. Ya ora mesti. Ora mesti apa? Ora mesti ya mesti bae. Ora mesti. Alhamdulillah pengantene ya wis padha nyambut gawe. Padha nyambut gawe. Alhamdulillah sing napa nggih ingkang kakung wonten kabupaten. Kabupaten sing putri. Sing pegawe ingkang putri wonten Buang. Oh, ora beda wong kabeh mau ge duwe pegawean dhewek-dhewek. Pegawean dhewek. Syukuri contone kaya nyong. Kaya Rika. Nyong kan duwe pegawean. Pegaweane Rika apa? Wah, aja salah nyong pegaweane ge tukang tutuk watu ngerti.